kurang dek ditinjau. Nah. Niku wau dereng minggah disalami Pak Suli RW kali. Suli segala usaha sudah beliau jalani. Untuk menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Langkah awal menuju sukses tidak semudah membalikkan telapak tangan. Iki disalami 50. Lumayan. Encalno tukang kendang. Luar biasa pada malam hari ini Armada mendapat sambutan. Niki wau sore kula dolan ngulon. Sore-sore wong wedok pinggir lor situ, pinggir kidul situ. Lah kok ngomong ngeten. Jangan tahu rek, jangan tempe. Kesemek udan geluduk. Wong wedok jok turu sore. Lah apa? Dek lerek ana ludruk. Situke semaur. Oh waya beduk kok nang pasirian benda kerep ana pasari. Lho ludruk kae kajuan mesti aku nang ngarep ya padha mbayari. Situke semaur. Nek banyu ya ngangsuyu nang muneng bareng mantune. Wong guyon kok nesu Pak Lurah lho ben seneng rakyat ketok rukune. Aplaus tepuk tangan yang meriah. Luar biasa. Sing situ ngeyel. Iwak klothok, iwak kutuk paling enak jangan komak timbang delok ludruk ngantuk ana omah mbek bojo apa nambahi gawe anak gitu. Ini mboten napa-napa wong sah secara agama maupun pemerintah. Duduken cok. Awan-awan nang benda kerep tuku sewek nang pasar candi. Aku rapi perawan kanok sing ngarep barang rapi tuwek tak cipok mati. Jodoh ngono ibarat pasti. Masak bandeng akeh kentangnya aku pancen ganteng akeh utang. Termasuk bulan-bulan besaran ono sing ngarani jangan cepiryo yo korban wedhus lacapilan cak penunggangan pokok sing termasuk hewan jembet haji memenuhi panggilan nang tanah suci. Muka-muka mabrur dadine haji perlune kena nggo panutan kita kabeh.
Caranane sing nomer 1 niat loro piya ayane mempertebel iman iku tujuane dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah malam ini Pak malam tasakuran nok dusun klerek jare ono hiburan bersih dusun ngelompokno sak duluran nanggap ludruk armada sing dadi kebanggaan ludruk niki ludruk armada sangka desa Rembun atik sanding jalan raya memenuhi undangan segenap panitia mari nanggap ludruk iki tak dungakno entuk barokah aku tidak Pak cuma dadi dagelan tuju aku nomor 1 telek seduluran masalah duwe yu gak dadi ukuran masih aku gak disangoni pokok balik nrimo bayaran anak loro atik padha kuliah mula sing jelas butuh nabi ya aku melok Mas Jarot sewengi dibayar 3 juta tapi sampai ojo kaget besok toto omah dodol sepeda atik bojo kuyu wong rada sombong barek tangga teparo gak patek gelem ngomong mergo kalunge gedhe atik mainane sak bal pimpong kamen aja getun iku dudu emas mulai cilik bojoku ndek penyakit gondong alhamdulillah di malam yang berbahagia ini atas izin Allah semata kelolaan panjenengan saged mangempal wonten dusun Klerek. Mugi-mugi kelolaan panjenengan mangempal boten cuma wonten donya. Insyaallah monggo mangke sareng-sareng ngempal wonten swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pateni ate piye? Panjenengan iki kok mesti lawak iku nganggo gamelan iki sejarah Bu. Hurufe 7 G A M E L A N G Gusti A Allah M maringi E ilham L lumantar A ajaran Nabi. Jadi Gusti Allah niku maringi ilham lumantar ajaran Nabi. Niku kata sing taken kanca-kanca betentang ledonya. Dia anak piro sampean Cak Sukri? Alhamdulillah kula nggak ada anak kalih. Barepe lanang kuliah teng kene Porong ame jurusan stres. Winginane dukintek bekakas kawon dibanting-bantingno kabeh. Alhamdulillah nomor kali wedok kuliah teng Malang ambil 2 jurusan komputer kali hukum. Wingi nyolong komputer mbuh mang dihukum nang polisi. Arek loro kok remek kabeh.
Tapi sing penting kula lan panjenengan tansah pinaringan rahayu slamet. Dalu menika reka dayane jajaran panitia saged ngrawuhaken ludruk armada satu dusun bisa mengumpulkan dana 40 juta. Apos tepuk tangan yang meriah untuk Lera. Sebab sak niki niku repot tuh. Sebentar lagi kita semua sebagai umat Islam menjalankan hari raya Idul Kurban, Idul Adha. Kalau kinten desa kutha niku sami mawon. Lah tahun sing kepungkur niku kula mantun salat Idul Adha balik ganti celana. Mantun wonten sik beleh kula balik. Gak oleh iwak Mas, durung awan-awanan kan ana panitiae. Barang ngoten kula nulungi wong wedok teng ngene pawon masak. Mboten krungu abane mixer barang damel jajan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mixer apa dayo? Barang kula tingali tiyang ngetriwak pun liwat ngalor. Waduh luput iki. Iya aku gak mangan iwak lah, anakku kan saken. Barang sonten nangis, Bu kancane oleh iwak. Aku ndak oleh iwak. Mosok aku dimangan sampean, Bu. Ojo nak nek mangan ibuku, aku ngono. Barang sonten golekno anu ya ndek musala kulon. Barang dugi musala angsal teng dalan niku lho kesandung buntelan. Iki kapok panitia kualat aku ndak dine iwak. Kula buka daging, alhamdulillah. Kula masak dugi griya kurang, anak kula kurang ya. Kula pados teng musala wetan. Kok kepethuk wong tuwek. Goleki apa kon le? Lah jenengan badhe teng pundi yai? Kon ndak ero anakku mbabarno ari-arine tak buntel godhong ilang. Jadi aku mangan hari-hari. Monggo kula kali panjenengan donga dinunga mudah-mudahan dusun Klerak ke depan lebih baik, lebih maju dan lebih dewasa. Untuk itu syaratnya monggo bareng-bareng kita banyak tawasul dan bersolawat melalui perjuangan dan doa.